muji kula sami marang tetunggilan salir bangsa salumaing bumi memuji asmane Pangeran. Sugeng injing Ibu Bapak dalasan saderek ingkang kinasih. Salam patunggilan. Sumangga kita mangen pangabekti. Nyanggemi timbalanipun Gusti kanthi suka lan bingah. Senajan pangabekti taksih kita lajengaken ing griya kita piyambak-piyambak. Pasamuan kaaturan jumeneng. Monggo kita sami miwiti pangabekti menika kanthi memuji saking Kidung Pasamuan Jawi angka gangsal. Kita pujikaken padha pisan lan kalih. Duh Pangeran. Duh Pangeran ingkang Maha Suci, kula sami marang tetunggilan salir bangsa salumaing bumi memuji asmane Pangeran. Gusti tresna mring kula sadaya saking kilih miwah saking wetan sami nunggil klayan Sang Pamarta Yesus Kristus kang dados panutan. Para sedherek kagunganipun Gusti sumangga kita lumebet wonten ing pangabekti enjang menika kanthi pengaken ingkang mekaten. Pangabekti ing wanci enjang menika wujuding syukur kawula karena berkah ingkang tumrap ing gesang kawula. Pramila kepareng pangabekti menika kawula lampahi kanthi pitados ing Gusti Allah Sang Rama ingkang nitakaken langit kaliyan bumi, ingkang boten nate nilar pakaryaning astani lan kasetyani langgeng salawase. Siramat, tentrem rahayu, pinangkani saking Allah Sang Rama Gusti kita Yesus Kristus, luluso ing gesang panjenengan sedaya. Amin. Pasamuan kaaturan lenggah. Bapak Ibu dalasan para sedherek, irah-irahing pangabekti menika kapundhut saking Roma 6 ayat 1 kalih ingkang mekaten. Yen mengkono apa kang bakal kita kandhake? Apa kita kepareng padha ndlarung ing sajroning dosa? Supaya wuwuha gedene sih rahmat. Babar pisan ora. Kita ora wis mati tumraping dosa. Kepriye anggon kita isih padha bisa urip ing sajroning dosa mau. Para kagunganipun Gusti, irah-irahing pangabekti menika negesaken bilih tiyang pitados menika tiyang ingkang sampun lumebet wonten ing agunging sih rahmat Allah. Allah ingkang sampun paringi gesang enggal kageng kita sami nguwalaken saking sajroning dosa. Satemah
Lumantar Roma 6 ayat 1 kali menika ngemutaken kita sesarengan supados mboten sembrono ngagem wonten ing salebeting kekristenan menika. Satemah kita kepareng wonten ing salebeting siramatipun Allah. Lan sumangga kita nyataken manah kita tekadaken manah gesang kita nderek Gusti wonten ing salebeting kabecikan. Kidung pasamuan Jawi 1150 kali padha setunggal tekating manah kawula. Bapak Ibu dalasan para sedherek, ing wekdal menika kita badhe midhangetaken dawuh pangandikanipun Gusti lan waosan menika kawaos dening salah satunggalipun majelis pasamuan. Bapak Ibu ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus, titi wancinipun sakmenika kita maos pangandikanipun Gusti ingkang minangka dasar kangge pangabekti ing wekdal menika. Waosan ing wekdal menika kapetik saking Yeremia 2 kawaos ayat ingkang kaping 7 ndungkap 13 kalajengaken wonten ing Matius 11 ayat ingkang kaping 51 ndungkap 3. Saderengipun kita maos pangandikanipun Gusti, sawi kita sawi nyuwun pepadang srana ndedonga wonten ing ngarsanipun Gusti. Sawi kita sami tumungkul ndedonga. Duh Allah sesembahan kawula ingkang kawula pundi-pundi rinten dalu wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus Kristus. Kepareng ing dinten menika Gusti kawula sami sowan ing ngarsa paduka saos syukur lan panuwun inggih karana lubering berkah paduka ingkang paduka tandukaken dumateng kawula sami. Ing dinten pakendelan menika dinten ingkang adi peparing paduka sedaya kawula sowan badhe mirengaken dawuh paduka. Mugi paduka rawuh ing tengah-tengah kawula ing mriki. Nyawisaken manah kawula anggen kawula saestu ngorong lan nyadong dawuh paduka. Mugi paduka nyarira amberkahi lan paring kekiyatan saha kesaketan saengga kawula mangke saged nampi dawuh paduka menika kanthi trawaca cetha wela-wela lan saged mangertos ing salajengipun saged nglampahi wonten ing gesang padintenan. Rama ing swarga pangandika paduka sumadyo kawula anampeni. Mugi Gusti paring pangandika. Amin. Pangandikanipun Gusti wonten ing Yeremia 2 ayat 7 ndungkap 13 ingkang mekaten surasipun. Pasambate Nabi Yeremia jalaran
pameteking kalenggahani. Duh ya wah, paduka ingkang arih-arih kawula lan kawula sampun purun kaarih-arih. Paduka menika rasa sanget tumrap kawula. Paduka nunten nelukaken kawula. Kawula dados gekujengan sedinten mumput. Sedayanipun sami moyoki kawula. Amargi mboten saben kawula wicanten kepeksa bengok kedah alok-alok ambeksya paniksa. Amargi pangandikanipun Sang Yahweh dados cacadan lan pamoyok tumraping kawula sedinten muput. Nanging samangsa kawula musik, aku emoh ngelingi panjenengane lan wegah ngucapake pangandikane maneh atas asmane. Ing salebeting manah kawula kados wonten latu murup makantar-kantar ingkang pinepetan wonten ing balung kawula. Kawula ngantos kesel anggen kawula betah-betahaken nanging boten kuwawi. Kawula sampun mireng rerasanipun tiyang kathah pagiris teka saka ing ngendi-endi. Gugaten dheweke. Aku padha arep nggugat dheweke. Kanca-kanca kendel kula wangsuli, kanca-kanca kenthel kawula piyambak sami ngintip menapa kawula kesandung lajeng dawah. Mbok menawa dheweke kena diglebuk. Kula wangsuli, mbok menawa dheweke kena diglembuk. Temah bisa kita kalahake. Lan kita bisa nandukake pamales marang dheweke. Nanging Sang Yahweh nunggil kaliyan kawula kados Sang Prawira ingkang prakoso. Pramila ingkang bujeng kawula badhe kesandung lan dawah. Lan boten saged nindakake menapa-menapa. Sami badhe nandhang wirang sanget. Amargi sami boten angsal damel menika badhe dados kawirangan ingkang selaminipun boten saged dipun supekaken. Duh Sang Yahweh Gustinipun ingkang sarwa dumados, ingkang ndadar tiyang ingkang leres sarta nguningani batos lan manah, keparenga kawula nyipati pamales paduka dhateng para tiyang punika. Amargi prakawis menika sampun kawula pasrahaken dumateng paduka. Ngidunga kagem Sang Yahweh, ngaturna pamuji marang Sang Yahweh amarga panjenengane wis ngluwari nyawane wong miskin saka ing tangane wong kang nandukake piyala. Kalajengaken wonten ing Matius 12 ayat ingkang kaping 51 ndungkap 3 ingkang mekaten surasipun. Mungguh sekabat iku ora ngungkuli gurune utawa abdi ya ora ngungkuli bendarani. Tumraping sekabat wis cukup yen nganti karengkuh padha kaya gurune lan tumrap abdi yen karengkuh padha kaya bendarani. Menawa kang duwe omah disebut Betsebul, apa maneh brayate sak omah. Mulane wong iku aja padha kok wedeni, awit ora ana barang kang kasasaban kang ora bakal kawiyak, lan ora ana barang kang kadelikake kang bakal ora kaweruhan. Apa kang dak pituturake ana ing petengan,
iku kandhakna ana ing padangan. Lan apa kang kok rungake kanthi bisik-bisik iku padha wartakna saka ing payon-payon. Aja wedi marang wong-wong kang bisa mateni raga nanging ora bisa mateni nyawa. Aluwung wedya marang panjenengane kang bisa ngrusak karo-karone lan kang ana ing neraka iya jiwamu iya ragamu. Manuk glathik loro apa ora mung payu sak asarion ewadene siji bae ora ana kang tiba ing lemah yen ora saka kersane ramamu. Mengko kowe iku malah dalasan rambutmu wis padha diitung kabeh. Mulane aja padha wedi. Amarga ajimu iku kluwi manuk glathik pirang-pirang. Saben wong kang ngakoni aku ana ing ngarepaning manungsa iku ya bakal dak akoni ana ing ngarsane Ramaku kang ana ing swarga. Nanging sing sapa nyelaki iku ya bakal dak selaki ana ing ngarsane Ramaku kang ana ing swarga. Amin. Rahayu saben tiyang ingkang midhangetaken pangandikanipun Gusti saha ingkang ngestokaken ing gesang padintenan. Amin. Memuji Kidung Pasamuan Jawi angka 197 pada setunggal kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti sumadyo nampi sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marak ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangya. Kawula cumawis ing manah samekta ing gati. Sabda paduka getane wagingsih saking mula buka mugi sapunika wasalaminya. Sabda paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Bapak Ibu dalasan para sederek, tema pangabekti menika Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya. Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya. Para sederek kagunganipun Gusti, kekecewaan dan keputusasaan kita lihat bahwa semuanya itu tidak pernah merubah kondisi seseorang menjadi lebih baik. Bahkan sebaliknya, kekecewaan dan keputusasaan malah memperparah kondisi seseorang. Karena roh keputusasaan itu akan membawa
pikiran kita, pamikir kita sedaya untuk selalu berpikir negatif tentang hal-hal yang kita hadapi. Oleh karena itu, renungan kita pada saat hari ini mengajak kita untuk selalu berpikir positif, utawi positive thinking. Maksudnya dalam segala peristiwa, di dalam kehidupan kita diajak untuk berpikir positif. Karena pikiran positif berdampak besar bagi kelangsungan hidup kita. Pikiran yang positif akan melahirkan ucapan yang positif dan tindakan yang positif. Sebaliknya, pikiran yang negatif akan melahirkan ucapan dan tindakan negatif. Nabi Yeremia mengalami dilema dalam nas kita ini. Ketika dia melaksanakan tugas panggilan Tuhan, menyampaikan suara kenabian kepada bangsa Israel, bukan pujian dan sanjungan yang dia dapatkan, tetapi celah dan cemooh, hinaan. Dan pengalaman Yeremia ini bisa dimungkinkan dialami oleh siapapun juga ketika mewartakan kebenaran Tuhan. Atau ketika kita melakukan sesuatu yang baik kepada orang lain, tidak terbalas dengan sanjungan atau pujian, atau bahkan kita dianggap melakukan sesuatu yang tidak benar. Atau bahkan kebaikan itu dibalas dengan kejahatan. Dalam teks kita pada saat hari ini, khususnya dalam Yeremia 20 ayat 7 sampai 13, menceritakan Yeremia yang mengeluh dan kecewa. Dan ini disampaikan pada ayat 7 dan sampai dengan 12. Ini hal yang luar biasa di mana dalam segala pergumulan hidupnya, Yeremia selalu bergumul dengan Tuhan. Bukan diatasi dengan caranya sendiri, namun dia menyandarkan diri dan mengandalkan Sang Pencipta, Sang Penolong hidup, yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Inilah cara yang ditempuh oleh Yeremia. Ketika dia mengalami sebuah pergumulan, mengalami tekanan atau bahkan rasa kecewa di dalam hidupnya, tetapi dia tidak berputus asa, tetapi dia membawa segala pergumulannya di dalam Tuhan Allah, yang membuat Yeremia ini selalu dekat dengan Tuhan. Dan tentunya inilah yang perlu kita teladani di dalam kehidupan kita. Ketika kita mengalami sebuah pergumulan, walaupun di dalam hidup kita juga ada keluh kesah, wonten pasambat, wonten ing gesang kita. Akan tetapi bukan berarti membawa diri kita ke dalam keputusasaan. Justru sebaliknya, yaitu meyakinkan diri bahwa Tuhan Allah tidak pernah meninggalkan kita di dalam segala rasa yang kemelut di dalam diri kita, ketakutan kita, kekecewaan kita. Kita berpikir positif bahwa ada ruang, ada jalan di balik segala tekanan kehidupan. Oleh karena Tuhan sendiri yang berkehendak, seperti halnya Tuhan mengutus Yeremia.
Yeremia yakin ketika Tuhan mengutus, dia juga memberikan kekuatan, kemampuan, penyertaan di dalam kehidupan Yeremia. Keyakinan bahwa Allah tetap menyertai umatnya juga ditekankan oleh Gusti kita Yesus Kristus, Tuhan kita Yesus Kristus, kepada para murid, yaitu ketika dia mengutus ke-12 muridnya. Dalam pengutusan itu Tuhan Yesus mengingatkan agar mereka waspada, sebab dalam pengutusan itu ada banyak tantangan dari dunia ini. Namun demikian berat dan apapun tantangan yang mereka terima untuk memberitakan Injil Kerajaan Surga, Tuhan memberikan jaminan, keselamatan dan ketekunan. Satu yang pasti bahwa pengutusan itu bukanlah dari manusia, tapi pengutusan ini adalah dari Bapa di surga. Sehingga mereka akan dimampukan dalam memberitakan berita keselamatan dari Allah. Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih di dalam Tuhan. Dalam nats kita, Tuhan Yesus memberikan beberapa pengajaran bahwa kesukaran, bahwa penderitaan yang dialami, yang kita terima, tidak melebihi dari apa yang telah diterima Tuhan Yesus di dunia ini. Tuhan Yesus menggambarkan pada ayat 24 dan 25 bahwa seorang murid tidak lebih dari gurunya, seorang hamba tidak lebih dari tuannya, atau seorang tuan rumah dan seisi rumahnya. Hal ini menggambarkan hubungan dirinya dengan murid-muridnya. Kalaupun mereka harus menerima persoalan akan penganiayaan, tidak akan melebihi dari apa yang diterima oleh Tuhan Yesus Kristus ketika memberikan cinta kasih-Nya kepada manusia. Ketika memberitakan kabar Injil, kabar baik di dalam kehidupan manusia. Dan di sini Tuhan juga memberikan pengajaran bahwa di dalam Tuhan ada jaminan kehidupan. Mengenai keselamatan, Tuhan Yesus memastikan bahwa keselamatan hidup mereka dijamin oleh Allah. Sebab yang memanggil dan mengutus mereka adalah Allah. Apapun yang ada di dunia ini semuanya adalah sepengetahuan Allah. Sampai rambut kepala Tuhan mengetahuinya. Tuhan Yesus memastikan bahwa pemeliharaan kehidupan para murid-muridnya bersumber dari Allah. Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih di dalam Tuhan. Kalau kita hayati dalam pemerenungan diri kita, langkah sejarah hidup, cerita hidup, mungkin dari kecil sampai kita sekarang, mungkin ada yang berkeluarga, atau mungkin ada yang masih bujang, ada yang sampai lansia. Kalau kita cermati bahwa hidup memang tidak pernah lepas dari tantangan dan persoalan. Ketika kita sudah berhati menata kehidupan kita, terkadang juga masih luput. Kita masih diperhadapkan dengan persoalan-persoalan yang tidak kita duga. Ketika kita membangun bahtera keluarga yang kita bayangkan bahwa kehidupan yang bahagia, kehidupan yang lestari seperti halnya yang kita citakan ketika mengawali sebuah keluarga. Nyatanya di dalam kehidupan kita, dalam lingkup keluarga kecil kita, seringkali ada persoalan-persoalan yang tidak kita inginkan, tetapi itu terjadi di dalam kehidupan kita. Baik ketika kita bertumbuh bersama anak kita bertumbuh dengan suami dan istri kita selalu disertai dengan dinamika, dengan persoalan-persoalan yang terkadang bisa membuat kita kecewa, membuat kita itu putus asa. Dan terkadang kita selalu berpikir negatif tentang kehidupan-kehidupan yang kita jalani, yang kita alami.
yang bisa mengarahkan kehidupan kita bukan kepada kondisi yang lebih baik, tetapi kondisi yang tidak baik. Roh keputusasaan merusak pikiran kita menuju pikiran yang selalu negatif. Namun berkaca dari pengalaman Yeremia, berkaca pada pengutusan Tuhan Allah Yesus Kristus, mari kita yakin dan percaya ketika Allah mengutus kita untuk mendiami sebuah kehidupan, mari kita yakin dan percaya bahwa Allah juga memberikan kemampuan untuk kita melewati tahap demi tahap, proses demi proses. Karena ketika Allah mengutus, Allah mempertemukan kehidupan kita, Dia juga memberikan kekuatan dan kemampuan untuk kita menjalaninya. Mari bersama-sama kita selalu berpikir positif, positive thinking tentang kehidupan kita ini. Kesulitan-kesulitan yang kita alami tidak melebihi dari apa yang Tuhan berikan. Kesulitan-kesulitan, rasa duka, kekecewaan, tekanan kehidupan ini tidak melebihi kuasa Allah yang menghendaki semuanya itu terjadi. Oleh sebab itu bersama-sama mari kita meyakinkan diri bahwa di dalam segala pergumulan kita, dalam kehidupan kita, ada Allah tinggal di dalam diri kita. Allah berbicara pada hidup kita. Allah membukakan hati kita, menuntun kita, menguatkan kita. Supaya ketika Allah menyatakan kehendak dalam hidup kita, Dia juga memberikan kemampuan bagi kita untuk menjalani kehidupan ini. Bersama-sama mari kita merasakan kasih setia Tuhan. Kita berpikir optimis bahwa ada jalan keluar. Termasuk pada saat hari ini kita masih memberlangsungkan ibadah secara online di rumah kita masing-masing. Kita masih berupaya untuk menata diri supaya bisa melakukan kebaktian di gedung gereja. Namun tentunya bersama-sama mari kita bersabar. Tidak tergesa-gesa. Yang membuat kita masuk pada jurang yang lebih dalam dari kehidupan kita. Mari bersama-sama kita saling menguatkan satu dengan yang lain. Kita menjadi rekan sekerja Allah yang diutus Tuhan. Di dalam keluarga kita masing-masing, di dalam gereja kita. Untuk saling mengingatkan. Untuk membangun persekutuan, saling mendoakan. Supaya keluarga kita dikuatkan di dalam Tuhan. Dan masing-masing dari kita yakin bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya. Kita yakin bahwa Tuhan punya rancangan yang baik bagi kehidupan kita. Bagi setiap orang. Janganlah menyerah dalam keadaan apapun. Tetaplah semangat, tetaplah optimis. Mari kita jalani kehidupan ini bersama Kristus. Sampai selama-lamanya. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Saat itu bagi kita semua. Para kagunganipun Gusti ing wekdal menika sesarengan sumangga kita nginggalaken iman kapitadosan kita kanthi munggelaken pengaken pitados lan kapimpin dening salah satunggalipun pinisepuh pasamuan. Kekasihipun Gusti, kula aturi jumeneng. Suawi kita sareng-sareng anggen kita maun bekti kita ngenggalaken kapitadosan kita kangge tiang pitados wonten ing salumai bumi. Inggih menika sahadat ka-11 inggih punika pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitaken langit lan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking peran Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus
kasalib nglampahi seda lajeng kaseraken tumedak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wung malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta wardin inggih patunggalanipun para suci. Punapa dene pangaten dosa tanginipun raka sarta gesang langgeng. Amin. Katresnanipun Gusti kala aturi pinarak. Para sedherek kagunganipun Gusti, ing samangke kita sampun sami ngraosaken sepiten agenging sipun Gusti. Pramila sumangga kita sami nyaosaken syukur dumateng panjenenganipun sarana pisungsung ingkang badhe kita kempalaken sesarengan. Dene pangempalan pisungsung menika kapimpin dening salah satunggalipun majelis pasamuan. Bapak Ibu ingkang dipun kasih Gusti, sumangga kita sami nyaosaken pisungsung dhateng Gusti, nanging saderengipun monggo kita landhesi kanthi dawuh pangandikanipun Gusti wonten ing Roma 12 ayat ingkang kaping 9. Mekaten dawuhipun Gusti, kang iku para sadulur, marga saka sih kamirahane Gusti Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka korban kang urip lan suci, sarta kang dadi keparenge Gusti Allah, yaiku pangibadahmu kang sejati. Amin. Monggo Bapak Ibu kita nyaosaken pisungsung kanthi kairingan kidung pamuji angka 750 sekawan ayat ingkang kaping 9. Adrening yas kula aturkan panuwun Gusti. Paduka Bapak Ibu dalasan para sederek saderengipun kita mungkasi pangabekti menika. Sumangga kita sami lumebet wonten ing pandonga syafaat. Sumangga kita ndedonga. Allah Rama Gusti kawula Yesus Kristus. Ing wekdal menika kawula sami ngaturaken agunging panuwun awit paduka tansah numrahaken berkah wonten ing gesang kawula lumantar pangabekti ingkang taksih kawula tindakaken sanadyan wonten ing dalem kawula pribadi bapa pribadi. Kawula sami ngaturaken agunging panuwun awit paduka tansah nyarengi lan nunggil wonten ing sedaya kaprihatosan kawula
karana pandemi corona ingkang tasik dereng reda. Lan mugi kiat saking paduka menika ndadosaken kiat manah lampah kawula nglajengaken pangajeng-ajeng kawula nindakaken pakaryan-pakaryan wonten ing gesang padintenan. Pakaryan wonten ing salebeting gesang pebrayatan, gesang bernegari, sesrawungan kalian tetanggi tepale. Lan mugi kawula menika saged dados berkah wonten ing salebeting kawontenan menika. Allah Rama Gusti kawula Yesus Kristus lan ing wedal menika Dhuwur Rama kawula ndedonga kagem bangsa lan negari, khususipun para pamimpin ingkang setya tuhu nata sedaya perkawis menika, supados kawula sami boten kedelarung wonten ing salebeting kesayan. Allah Rama Gusti kawula Yesus Kristus paduka berkahi para dokter, perawat, bidan, tenaga medis, para gugus tugas TNI Polri, Forkopinca, Forkompinda, pimpinan pusat. Mugi berkah paduka tansah nyarengi satemah Dhuwur Rama lumantar pakaryan para pamimpin, para petugas menika. Kalau sami saged ngraosaken ayem tentrem pinging manah. Lan mugi kawula sami khususipun pasamuan paduka, gereja-gereja paduka tansah ndukung nyengkuyung anggen pemerintah menika ngupaya supados pandemi menika saged ical saking negari kawula menika. Paduka berkahi sederek kawula ingkang nandhang sakit. Paduka berkahi brayatipun Matemah Dhuwur Rama saking berkah paduka sederek-sederek kawula menika tansah ngraosaken rawuhipun paduka. Lan ngakeni bilih paduka mboten nilar kawula sanadyan wonten ing salebeting kasedihan. Paduka berkahi gereja Kristen Jawi Wetan ing wekdal menika ingkang taksih nglajengaken pangabekti wonten ing griya-griya piyambak. Karana kawontenan ingkang tasik dereng saged kawula nindakaken wonten ing dalem pagesangan paduka menika. Paduka berkahi para wargane pasamuan. Mugi tansah setya tuhu nderek paduka sanadyan wonten ing dalem kawula pribadi bapa pribadi. Paduka berkahi para pinitiwa diaken ingkang nglajengaken peladosan sacara online. Ugi nyarengi para warganipun. Paduka berkahi para ketua KRW. Paduka berkahi tim multimedia, pandu puji, sinten kaya kemawon ingkang tansah tumut cawe-cawe paring lelados ing pasamuan paduka menika. Allah Rama Gusti kawula Yesus Kristus kawula pitados bilih paduka boten nilar kawula sami ananging nunggil wonten ing sedaya kaprihatosan kawula. Lan ing wekdal menika kanthi bingahing manah kalau ugi ngaturaken caos syukur wonten ing ngarsa paduka lumantar pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken saking berkah ingkang tansah kawula tampi. Mugi pisungsung menika dadosaken berkah wonten ing sedaya peladosan nderek Gusti salaminipun gesang kawula. Allah Rama Gusti Yesus Kristus
Lan ing wedal menika Durama, kawula sami pitados bilih paduka tansah nyarengi kawula sami. Paduka berkahi para keluarga, sederek-sederek kawula ingkang ngalami pergumulan sacara ekonomi, pergumulan kalian putra, kalian tiyang sepuh. Mugi paduka tansah berkahi. Paduka mangertosi punapa ingkang wonten manah pamikir kawula sami. Lan sedaya menika Durama kawula aturaken wonten ing paduka. Panguwasa paduka nggih menika wonten ing salebeting Gusti Yesus Kristus, Allah ingkang sampun mulang kawula sami dedonga. Rama kawula ing swarga, asma Tuhan kasucikna, Nonton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan kelampahan ing bumi kados wonten ing swarga. Mugi maringi rejeki kangge ing dinten menika. Mugi ngapunten kawula kados kula ngapunten ing tiyang kang lepat dhateng kula. Sampun nikaken kawula ing panggodan nanging Tuhan welaken saking piyon. Tuhan kagungan katon swarga, kami sesa makamulya salika. Bapak Ibu katuran jumeneng, sumangga kita sami undur saking pangabekti menika kanthi suka lan pingat. So kita sami nindakaken panyambutan kita pribadi, bapa pribadi kanthi setya lan tuh. Tamtunipun kita sami ngrumaosi bilih sedaya perkawis sisa bunga menika kawontenan ingkang katampi wonten ing sedaya tiyang. Ananging kita pitados bilih Gusti Allah tansah nyarengi boten nilar kita sami. Senaosa kita boten mangertos punapa ingkang badhe kalampahan. Sumangga kita sami memuji saking kidung pasamuan Jawi. Swidak gangsal padha setunggal aku tan ngerti mengkone. Ngerti mengkone, mung sadar malum aku kudu
Sumangga kita nyawisaken mana kita nampi berkahipun Gusti Allah lumantar abdinipun ingkang mekaten. Selamat lan tentrem rahayu pinangkanipun saking Allah Sang Rama Gusti kita Yesus Kristus saha pangantine Sang Roh Suci tumrap lan luber marang gesang kita sedaya para pitados wonten ing wanci enjang menika ngantos salami laminipun. Amin. Hitung pasaman Jawi sekarang sekawan atus widak tentrem raharjo. Tentrem raharjo sing Gusti kita tumrap mring kita. Tentrem raharjo sing Gusti kita tumrap mring kita. Tekate manakawulo tansah nderek